gangguan toh. Gangguan piye toh? Ngono aku lho lancar kok gangguan lho. Aku yang buka Facebook, buka YouTube, buka anu ra kena lho. Gak kena kabeh. Gak kena. Lah piye toh? Lah aku lho lancar iki lho, ndelok drakor iki lho. Dataku tak urupne ket mau ya ora keren. Udah pesawat barang lho. Lah muter kabeh berarti buka TikTok ra iso. Iya mubeng-mubeng pikirku gangguan kok. Jolaya. Datamu tak pakatmu lho entek iki. Muter ae iki kaya gangsing. Ya. Makane dolan ki sanguan cadangan voucher. Dirang repoti kancane. Ya, lepone. Bah. Telepone. Wah iki Dracin iki lho. Panggara kenek lho. Ra kenapa wis bolebone apa urung? Wis sih lho. Urung bolebone. Mubeng-mubeng ge. Boleh kok pengen muter-muter ya. Lah kowe piye nglebone kok cepet men kowe? Iki. Waduh kok iki bengong lho iki. Jadi kan lebokne lah. Kayak mau kan ning kono kan mbok lebokne ngene. Lebok niki maksud iki dikerok. Nah, diketik si nomere. Kuwi nglebokne. Lah kowe ora tau tuku pacar to kowe? Ora. Aku lek tuku tak kon lebokne mbake yo. Iki wis. So entar lho dikerek sik. Enggak, lha iki mau dikerok emangnya meriang. Wis tonton dikerok, dilebokne. Lah apa meriang? Bah. Ancuk. Ndang dikerok yo, duit kan lho dikerok kene ndang dikerok ngebut. Nggo minyak ora? Ora wis ndang. Gua kerok. Malah sutetan aku malah nuruti kowe iki. Ndang dikerok. Ya dikerok nih sik lah. Lho kok butuh bocor apa ora iki? Gak sida apa piye? Ya aku butuh ya. Kowe kan sing ngerti, sing ngerokne kowe to. Lho kowe tak kei voucher gratis lho iki yo. Aku lho kuota aku lho 150 giga lho. Aku ora nggo duit, ora nggo minyak. Lelek ngerok iki piye? Ya kono ndang nang kono nang mburu omah kono dhisik ngono lho. Lah mau aku ada aku rene nggo motor. Wis to ndang ngono. Males aku wis. Ya aku nggih ngerok apa nggih untung ora duwe kerok-kerokan. Iya to iki. Lah kowe butuh voucher apa ora? Ya butuh, makane kan kowe sing ngerti to. Ya lek kowe butuh ki ndang cukup duit dikerok diisi. Kuwi jenenge ngisi. Ora kok dilebok ning jero kene. Oh, bento isi. Carane piye carane? Digosok, kan jero nek nomere to. Nah, diketik. Wis kono moro-moro ning konter kono lho. Wis mumet aku nang kowe. Ngene. Diketik ning HP. Iya ya, Bang, sekono ora. Sun ya. Oh, tok-tokne ya. Sun. Ono konter kono lho. Takon aku masane kowe voucher gratis bareng kok. Biasa wae sih. Ya wis ndak temen mumet aku malah notis kowe iki. Wis nyusahne terus kowe iki. Wis dino ora nyusahne kancane yo ngopo jane iki.